Sugeng rawuh lan sugeng midhangetaken lan sugeng rahayu. Loh, rahayune malah ngintri beras. Mbah, ning ndi malah. Doh, wis ngene guys ya. Aku iki mambengi wis entuk wangsit sing tak omongne wingi kae. Entuk wangsit iki, guys. Lah iki aku ditemoni pusaka-pusakane wong-wong pendekar jaman biyen, guys. Nah, iki contone iki, guys. Nah, bah iki, guys. Roh kaya ngene iki, guys. Iki memang boleh yo. Ampuh ngleor kabeh iki, guys. Nah, iki delok. Iki sepuh iki, guys. Iki sepuh iki, tinggalane wong-wong biyen, guys. Iki. Iki lak didelok wawaran ngene iki ya modele ya kaya ngene, guys. Wis ora enek ora bejaji, guys. Tapi lak ya delok karo kebatinan ngono iki ya iki rupa pusaka, guys. Iki tak critani siji-sijine, guys ya. Iki jenenge iki. Iki tombak naga welang iki. Aku lali iki sing biyen iki sing kek aku sapa iki biyen. Nah, iki model iki, tombak naga welang, guys. Nah. Iki lak didelok karo batin. Nah, iki. Iki panah pasopati, guys, iki. Panah pasopati iki. Iki kaya ngene iki. Wujute iki kaya ngene iki. Lincip, guys. Nah, iki lincip. Nah, terus iki tak enek meneh iki. Sing iki tuwek tenan iki, tuwek iki. Kampake Wiro Sableng. Cuma sing separuh mbah pangan apa pisan. Ya gerek separuh kaya ngene iki. Iki Kampake Wiro Sableng. Dah, lah iki, guys, iki. Wae Joko Sembung biyen iki. Iki wae Joko Sembung iki. Wah, lha iki, guys. Joko Sembung iki. Nah, lah iki lah ora salah iki mbiyen ki wae sapa iki mbiyen yo, guys yo. Ah. Iki mbiyen dikeki Kebo Maruta, guys, iki tak bukake jerone. Oh iya, guys, iki. Iki wae bongoh iki. Ha, iki bongoh iki mbiyen, wae bongoh iki. Ha. Iki wae bongoh. Anune wae Joko Tingkir iki, anak buah Joko Tingkir iki. Nah, iki. Bongoh. Lah iki lah tak buka, guys ya. Sik, tak bukake, guys. Iki Kebo Maruta iki, guys, iki. Wah, iki teng celorot, guys, iki. Celorotan iki. Iki. Nah, teng celorot iki, guys. Lak bengi. Aku kan sampai wedi, guys, iki. Kadang aku ya njimuk iki ya karo merem-merem bareng. Nah, iki sing wae Joko Sembung iki, guys. Nah, iki. Iki Joko Sembung iki, guys. Ora wani buka aku, guys. Ora wani buka iki. Ngampu iki, guys, iki. Nah. Iki lak wae bongoh iki, guys, iki. Nah, iki. Sik, iki wae bongoh, guys. Nah, tak bukane, guys. Lah, iki wae bongoh iki. Iki wae bongoh iki ya sekti iki, guys. Iso ngendungkir-dukir jangkrik sembarang iso, guys, iki. Nah, wae bongoh. Lah iki sing iki mau wae Wiro Sableng, guys. Cuma ya wis suwi, guys, untrane ya. Entuke iki mau entuk wangsite mambengi. Ya wis ngene, guys ya. Lah umpamane nek sing berminat karo pusaka-pusaka iki, guys. Heeh. Iki naga welang utawa pasopati, apa golek Joko Sembung, iki Kebo Maruta karo Kampak Wiro Sableng. Iki rene, guys. Wis arepe piye arepe nuku apa arepe sembarang wis ora apa-apa, guys. Ya lak terane pengen lah dijimuk, guys ya. Nah, iki kaya ngene bentuke, guys. Nah, wis ngono, guys ya. Ya wis. Rahayune mau urung balik, guys. Heeh, urung balik. Wis dinteni ae wis karo ndelok ae wis ya. Wis ngono, guys ya.